Kuwi panas banget lho, Bang. Enggak. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Wayang Kilat, channel kisah pewayangan Jawa epik, seru, dan penuh makna. Pandawa, Kurawa, Semar, Gatotkaca, Arjuna, semua hadir singkat dan menarik. Subscribe sekarang. Sowan Panakawan, Panakawan Pandhawa. Lho lah iya, lah iki kok malah Bagong karo Gareng ting gruduk sowan ning Ndorowati wigati napa? Mestine sowan ana negara Ngamarta. Wong nyatane dheweke kuwi abdining para Pandhawa. Lah kok malah padha ting gruduk sowan ning Praja Ndorowati. Nanging Kresna, nadyan dikaya ngapa Siadi tau tate nampa pangudanging Panakawan. Ora ketang mung sedhela, iki uga abdi Ndorowati. Mbok menawa ana panyuwun saka Bagong lan Gareng. Tumuli timbal napa wigatine? Koko Prabu kasinggihan mekaten kasekecakno ingkang langkung prayogi. Ya, Kresna. Pun Kakang bakal midhangetake ngerti lho. Apa wigatining para Panakawan sowan nang Praja Ndorowati? Panakawan Bagong sawise satata padha kanthi raharja sapraptamu Panakawan, Panakawan Bagong. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing laduni dumawahing tawang towang sinuwun. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinuwun Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Iya iya Bagong ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Prayogakna nggonmu lungguh. Nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat. Kok ora Gareng ingkang eneng ngarep? Antaraning kowe karo Gareng kuwi tuwa Gareng mestine ingkang munjuk atur luwih becik lamun ingkang sepuh. Gareng niku nembe kening penyakit gejala bisu. Lho, Gareng kuwi nggih nek omong klera-kleru, nek omong kecetat-kecetit mangke ndak malah malah ngleling semi. Niki dalam rangka terapi supaya mari cangkeme. Mbok sik apik to, Gong. Urung-urung. Kowe kok sak tembung-tembung kok nglarake ati. Lah gene iso guneman apik. Nggih, niki nek apik guneman ming pisan pindho, mengke nek kesuwen gagap. Ha cilaka nek nganti gagap, wah ngisin-isin ke mula kula mawon sing matur. Iya iya wis ora dadi ngopo. Kowe karo Gareng padha wae. Sami mawon. Sami-sami abdi negara Ngamarta lan abdi panjenengan. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Iya Bagong. Nun nggih. Ah, sapa iki? Kok kaya wong kepenyak cengele. Bagong wae padha raja sapraptamu Bagong. Woi, Penemban Durna. Oh iya iya. Lho, sampean salah alamat. Lho, salah alamat piye? Kudune nek Durna metu niku jejere Ngastina. Niki Ndorowati kok sampean melu teng mriki. Oh, aja kleru penampa Bagong. Aku sowan ana Praja Ndorowati ana wigati bakal tak aturake marang anak Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, mekaten. Iya, iya. Slamet tekamu, wilujeng liring sambikala. Bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Gareng kowe padha raharja sak praptamu. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng niring sambikala. Ngandel ora. Kesuwen mesti gagap. Oh tak tampa, tak tampa lho gawe pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe. Ndayanana, ndayanana. Ras raosing batos kuku kula Penemban. Wah, isin tenan aku. Sesuk nek aku lunga ora melu reng. Ora melu ya ora apa-apa. Bagong padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Yo tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Gareng padha raharja sapraptamu. Pangestunipun sinuwun Prabu Mandura wilujeng. Niring sambikala kepareng kula ngaturaken sem sem sem. Semut, semut cengelmu kuwi. Sem sembah pangabekti kula kunjuk. Yo tak tampa. Yo ditambahke Gareng. Nggih, nggih. Kuwi Panakawan wigati. Nek wanci gegojekan, mengko nek kowe kaya ngono kuwi omongane ndak ora cetha ditampa dening para pamirsa. Nggih ngestaken dawuh. Ampun kuwatir mengki kula bakal pa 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 panu panu cengelmu pados tamba. Bagong Badararja sapraptamu. Pangantenipun Ndara Sencaki wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, prayogakno Bagong. Nun inggih. Gareng Badararja wilujeng Ndara Sencaki. Sik, sareh sik, dileti rada ado. Bekti kula kunjuk. Nah, ngono. Aja langsungan ndak gagap. Yo Gareng prayogakno. Nun inggih sendika. Nah, rada ado-ado ngono kok ndak gagap. Punakawan Bagong Badararja sapraptamu. Pate Udawa wilujeng Ndara Pate. Bekti kula kunjung nggih Ndara Pate. Ya Bagong, pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe ndayana ing kasantosan. Gareng slamet tekamu. Pangestunipun Ndara Pate wilujeng. Suwe ora dolan ning Widara Kandang. Wong nggih wis sawetara wektu kula mboten dolan teng Widara Kandang. Kaya kenal apa to? Kenapa dengkulmu mlacat kowe? Ora ngece ta, Gang? Gareng sing nrimo atine Bagong aja sok nglarani karo kakangne. Pangestunipun mboten. Bagong, dalem ana wigati apa sowan? Apa diutus dening bapakmu? Apa diutus dening Pandhawa? Apa pancen saka karepmu dhewe? Sampun dipun keparengaken matur sinuwun. Iya wis tak keparengake. Matur sembah nuwun. Nek wonten lepat atur kula diagung pangaksami kepareng ngaturaken lebah Siti Sekul. Kleruwe kok mempeng. Apa ora biasane tebah kok lebah. Lebah ngentu bathukmu ki apa? Ya ora nesu. Ha kowe kan kang wis ora sama, ora sama. Ora sama. Sesuk tak setelikake cangkeme. Nangis meneh. Anggerane kok Tebah Siti Sekul binung teling ron kelapa. Apurentah mbok bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur kersa paduka Sang Nata Prabu Sri Bathara Kresna. Jernyatanipun kula menika namung kawula alit. Jernyatanipun kula menika namung piyantun ngandhap papanipun. Iya. Mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh kula nyuwun sun sumenturing samudra pangaksami. Wong dheweke iki ora petha matur kok unek-unekke kakangne. Sapa sing ngrenengi? Lho. Baladewa dunekke sapa ngrenengi? Iya Bagong ora dadi ngopo. Mara gage matura, apa saka karepmu dhewe? Mboten. Apa diutus para Pandhawa? Mboten. Apa diutus bapakmu? Mboten. Lah terus diutus sapa? Mboten. Diutus sapa? Ngapunten kula niku ngantuk e. Lho. Ora kena ngantuk. Diampet Bagong. Mekaten inggih. Mboten diutus bapak, mboten diutus para Pandhawa, mboten diutus Ndara Janaka, mboten diutus sapa meneh ya? Para Pandhawa. Nanging sowan kula menika diutus dening Kang Mas kula. Lho. Kang Masku sapa? Kang Mas kula inggih menika Kakak Petruk. Kakak Petruk ki sapa? Petruk kantong bolong. Mung ditambahi kakake kok bingung. Petruk kantong bolong. Sinuwun. Ngaturaken duta penglawung sinuwun. Lho, duta kongkonan penglawung Rajapati. Sapa tekaning pati? Weh, mboten, Ding. Basa sastra angel tenan. Ngaturaken gedrawasan. Bilih sampun wonten tigang candra menika, Petruk menika sakit sinuwun. Kosike. Urung-urung iki dramane kosike aja kesusu. Petruk menika sakit. Lho lho lho. Petruk lara, mekaten sinuwun. Lho, larane apa? Kula piyambak mboten mangertos. Koko Prabu? Nggih. Petruk sakit. Lho, Petruk lara, Bagong. Nggih sinuwun. Lara apa? Lah kok dadi kowe adine? Gareng kakane ora mresake karo Petruk iki piye? Goleke tombo, kowe dulurmu. Kok malah do meneng kowe iki? Wah, wis. Iki ki ngopo ya? Wong lagi dilapori kok wis nesu lho. Lho, aku ki ora nesu. Ning aku ki tresno karo Petruk. Petruk ki ora ketang sithik tau tate ngundang Baladewa. Ning nganti Petruk lara, kowe ora wadul karo sapa-sapa, ora matur karo sapa-sapa. Kudune kowe matur karo para Pandhawa. Ora kok matur ning Dwarawati. Sik ta, niki mboten perkara kula niku njaluk sumbangan nggo nambake Petruk mboten. Ning niki niku wonten perkara sing ajeng kula aturke sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sampeyan kendel sik. Meneng sik iso ora? Hah? Urung-urung kok wis gawe tratapan. Kene iki wis suwan wis diati-ati. Kene mung omong Petruk lara kok wujane diaposine balik koyo. Sabar, sabar. Hah? Wong urip nang alam donya kuwi kudu sabar. Sabar ki ana watese. Ning tetep kudu sabar. Hah? Alon-alon kula tak matur. Yo, tak rungokke. Nggih. Petruk lara apa, Bagong? Kula mboten ngertos. Dokter niku mboten menemukan penyakitnya. Lho. Dokter ora nemokke penyakite. Mboten. Jaman semanten pun nonton dokter nggih, wis ana. Ora apa-apa nggih. Kula gawa teng Pak Mantri niku, Pak Mantri malah men nyedhaki bakul kuwaci. Jan wis ora tata. Ha wong di teri wong lara kok blas ora diperiksa. Malah dheke ngombe obat sedina ping 3 jan wis. Ah, ora au. Iki tenanan mau au lah. Serius niki. Iya, iya. Mangkelake kok senengane. Lah terus sapa sing goleki penyakite utawa lelarane Petruk? Ha, nalika semanten kula pun matur ta niku kula presake teng dukun nggih, dukun niku pun diteropong ngangge napa jenenge niku? Semprong. Niku ya ora ana penyakit napa-napa. Terus diperiksa diadiane niku nggih ambegane normal, jantunge nggih sehat. Ah terus kula niku bingung, lha kowe jane lara apa ta, Truk? Lara kok mangane biasane sedina ping 3 kok sakniki ping 5. Lho, mangane malah akeh. Mangane malah akeh. Awake saya lemu nika. Kok lara? Ning pancen awake panas. Nek kula demek ngangge telapak tangan niku kira-kira ya 58 derajat. Kuwi panas banget lho, Mbak. Nggih. Wong kula bathuke kula nggih goreng tempe barang. Ngono to? Nggih. Ah panas tenan. Bathuke kula demek niku panas terus kula kei lenga klenthik wer-wer. Gong, Reng. Aku arep omong karo kowe. Aku jane ora lara. Ning awakku lemes kaya ora duwe kekuatan. Mergo aku ki mung kepengin nagih janji. Sapa sing janji karo kowe, Truk? Omongo. Nek pancen ana menungsa sing wis tau tate janji karo kowe ora ditepati, kowe kandha tak paranane, tak dodoke korine. Ayo ta, Reng. Mantan. Jebula Petruk niku bloko. Jebule kok jebula. Ya men to kowe. Wong tembung jebule karo jebula iki padha wae kok mung kanthi daerahe kok. Jebule Petruk niku bloko. Nek sing janji niku Prabu Kresna. Prabu Kresna tau tate janji kali Petruk. Ora. Kapan ya? Weh, lah iki iso tak glimpange tenan iki. Ngaku ora? Petruk matur ngoten niku lho. Sinuwun kudu emot Purwadasina. Nuwun sewu lho sinuwun. Sabda Brahmana Raja. Pangandikaning Narendra, pangandikaning pendhita menika kaya Wikresna tumaming drancang seta tan kena lumebek malih. Nek sampeyan dadi ratu mencla-mencle esuk tempe, sore dele padha wae. Ngoten? Sampeyan bakal ora dipercaya dening para kawula. Sampeyan ora bakal dipercaya dening para nayaka. Sampeyan dadi ratu cecel kanarendrane. Ayo. Aku ora. Kusik Bagong tak iling-ilinge. Waduh, Suwi iki. Dadak mikir bareng. Kusik-kusik. Apa jaman nalika ana lelakon Prabu Bumiloka kae? Nah, sapa Reng? Ah ora ngerti kok. Sapa? Mau nek ora ngerti ki rasa melu. Wis mripate kera bodho. Kira ya men. Janji harus ditepati. Panjenengan kudu nepati. Mongko saniki kondang ing jagat, kondang kabiyawara menawi Prabu Kresna kagungan putra inggih menika wanita ingkang nedheng dungkap dewasa. Naminipun Dewi Grontol. Grontol sapa? Lah sapa jenenge? Prantawati. Ah, Prantawati. Lah niku sing digayuh kalih Petruk Kanthong Bolong. Nek jane kula ya ora setuju. Petruk kok dadi mantune Prabu Kresna. Ah saya gleleng tenan Petruk. Wong Petruk iki kerewe glelenge ra jamak-jamak kok. Apa meneh nek dadi mantune ratu? Wah, wis ngeplaki sirah kula saben dina. Wis kono. Wong jaluki rokok ngarep warung ngarep kae. Monggo mengke sing mbayar nggih kula ora urung. Iya, nggih ning gandeng bangane Petruk niku mati merga lara ora keturutan sediane nggih. Alung panjenengan kula aturi nepati janji. Kula aturi nepati pangandikanipun Sinung Prabu Sri Bathara Kresna. Nek sampeyan ora kepareng netepi ing pangandika nuwun pangapunten kula wis dipasrahi Purbawasesa karo Petruk Kanthong Bolong. Pit gong sisan gawe. Nek kowe labuh aku ya labuh tenan gong. Aja ming setengah-setengah, nek perlu mati diwujuti. Oke, Truk. Wong urip ki mung do antri mati kok. Karepmu piye saiki? Nek Prabu Kresna ngoncati le janji, ora ngaku tau tate janji, amuken negara Ndrawati. Oh, siap. Mula nek sampeyan ora ngakoni nautate sumpah kalih Petruk, dinten mangke kula aturi sedya jagang sing jero, beteng sing kandel. Ndrawati kula buyuki bathange gareng. Ah. Luwung Bagong mati teng Ndrawati kula lakoni legane atiku. Setyaki wonten timbalan. Kowe arep ngopo? Kula sajaipun kok panas krungu suarane Bagong. Dadi kepeti. Santai wae, ora usah dadak kemrungsung. Kowe mau guneman piye? Guneman nek Prantawati ora diwenehke Petruk, tak aturi jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Tegese kowe nantang karo wong Ndrawati. Ora, kapok ora kowe. Kowe kok senengane percaya banget karo Bagong. Wong Bagong ki nek omong ora iso dipercaya kok. Terus sampean kok malang kerik napa? Niatku arep nglabrak karo kowe. Lho, sampean nantang kali kula to? Lho, malah getak karo aku. Lah kula niki wong ora golek masalah kok mang tantang ki sermu piye? Semangkean kowe. Dumeh Senopati. Apa dianggep Bagong wedi karo kowe? Wani karo aku. Sing kandha wani sapa? Sabar sareh. Lenggah sing prayogi mriki, lenggah mriki. Ngapurancang ning ngarepe ratu kok malang kerik sak penake dhewe. Kagungan rokok mboten? Ora. Go tak caosi. Niki nggih rokok dum-duman. Kapok ora kowe sencaki kalah kok karo Bagong. Niki niku sing nesu dudu sampeyan kudune. Nek sing nesu sampeyan nek beda lakone. Sing nesu sapa? Sing nesu mengke ana wong sing nesu. Bagong. Nun. Yen aku arep maringake kelawan kowe, iki ana sing nglamar Prantawati. Sinten sing nglamar Prantawati? Durna, Bagong. Ajeng diwenehke? Arep diwenehke Lesmana Mandrakumara. Lesmana iki wong kentir. Lesmana iki wong pekok arep dirabekke iki sing do nglamar ki do nganggo utek apa ora? Ah. Gimbal manyar-manyar. Joneng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Bagong, weh berkencang Pak Papong, Pak Papong. Kali codhe sapa sing gawe? Wong edan ngene Bathara Antarada barang dinggo. Kene nganggo istilah, aku nek ora nganggo istilah ya rugi ya ya. Ngopo Begawan Durna? Kowe muni piye? Lesmana wong kenthir. Lesmana wong edan. Lho, kowe kok iso ngarani Lesmana kenthir ki sababe apa? Heeh, ora. Aku wis hafal karo Lesmana iki wis suwe. Aku wis tepung karo anak Ngastina. Nek anak Ngastina ki pancen Ratu Ngastina ki mendhi anak siji ning nuwun sewu, anake rada ngene. Anake rada pecuk, anake rada kenthir. Mula nek Sinuwun Ndarawati ngrabekke Lesmana karo Wrantawati iki Sinuwun Ndarawati bakal tegel nampa kesengsarane anak, bakal tegel nyumurupi kasengsarane anak. Mula nek Sinuwun Ndarawati maringake Wrantawati, aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ora ikhlase Bagong. Merga aku bakal kelangan kakangku ya kuwi Mas Petruk. Nek nganti ora kelakon dhawuh karo Wrantawati, Petruk bakal lara. Nek Petruk lara, gedene tekaning pati, aku kelangan. Nek ngono nang kene padha-padha ngalape Wrantawati. Saiki ngene wae. Digawe sayembara. Sayembara apa? Sapa sing iso ngalahke Begawan Durna? Boyongan Wrantawati. Dadi iki. Wis gayeng iki. Siap, Reng. Oke, oke. Ora nangis ta kowe? Ora, ora. Aku mungsuh Durna, kowe mungsuh Baladewa. Niki sayembara sampean. Teng pundi pamane wong neter kanthi dayan. Wah, metu sapa? Wah, cundha manik jeblok bertemu. Iki kok ora nesu iki. Kepiye aku karo Durna wis dadi e? Reng, ayo Reng. Digawe muntap, Reng. Carane, rene, tak jak dialog. Oh iya. Iki sing arep nglamar Wrantawati iki wong loro, sapa wae? Durna karo Prabu Baladewa. Lho, Durna karo Prabu Baladewa. Durna wis tak tantang. Monggo Durna gawe sayembara. Upama, Reng, upama piye? Upama Prabu Baladewa ki ngewangi Lesmana piye? Lho, ayo aku abot Petruk. Terus, terus, terus ayo. Terbuat dari kayu? Bukan, bukan, bukan. Ada rodanya? Bukan, bukan. Ditarik kuda, tarik kuda. Uduh, uduh, uduh. Ada pengemudinya. Uduh, uduh. Iki kok malah bedhekan iki piye to iki? Iya goblok banget to iki. Maksudmu kok kita kon terus kita kon nesu kok malah ada kudanya nyleprak bathukmu iki piye? Ayo radong kok ya. Ora ngerti kok ya. Sing arep nglamar ki wong loro. Wong loro. Siji Durna, loro Prabu Baladewa. Reng, apa? Aku wis musuh Durna, nek Prabu Baladewa melu nesu piye? Wah, Prabu Ratu Mandra iki wedine mung karo aku le. Ratu Mandra iki ora wedi karo sapa-sapa, ning wedine karo aku. Nek kowe musuh Begawan Durna, mungsuh para Sata Kurawa ora sadi. Nek kono Nata Mandra Prabu Baladewa melu-melu aku tandinge. Iblis lanat cangkeme sapa kowe muni kaya ngono? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Sapa sing arep nantang Baladewa sapa? Diar kowe. Senengane gawe masalah ora. Ayo, Reng. Kowe iki wis tak gawekke dalan, kowe wis sumbar ayo. Ki nek nganti kowe engko ora ono sing wani nandingi Petruk ora kelakon rabi, nek Petruk ora kelakon rabi, Petruk mati piye? Mati mbok men. Oh, tak kandhake Petruk kowe yakin kowe. Gong ora tumbak cucuan. Aku karo Petruk ki sayang kok ya. Para kawan. Dalem. Sing arep nantang Baladewa sapa? Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa? Ora ono ngarwani karo Baladewa kok ya. Ya Kang ya. Ki tanganku mumpung megar iki kampleng piye? Ora nangis mah. Canggeran dedet kok meng nangis. Titik-titik nangis, titik nanggrono wong jajan nangis men ditukokke. Oh, anggrono wong nyumet udut nangis men disumetke. Wong kok kaya ngono lho. Ayo gewes. Kula sing nantang. Lho, kowe wani karo Baladewa? Sing tak wedeni apamu? Ngendi pamane wong neter kadetean? Manut. Lapangan voli ya gelem, lapangan basket ya gelem, lapangan bal-balan ya gelem. Teng pundi? Ajeng kula teter kadhe sampeyan pasan boyong Wrantawati. Wrantawati dadi bojone Petruk. Mboten ngeng dadi bojone sapa-sapa. Wrantawati dadi bojone Semana Mandra Kumara. Sing kandha sapa? Sing kandha aku. Kula ora ngrentukke. Nek ora ngrentukke arep ngopo? Lho, kula ora ngopo-ngopo. Waduh. Aduh. Iki ra dadi-dadi iki. Waduh, aku kok ya melu bunek to, Bagong. Kok sampean mboten sak mikir. Iki tak pikire mawon. Kula sing metung perkara niki. Wani ngono metu njaba. Ah, metu njaba. Lho, ngopo ning njaba? Aduh, piye kuwi? Piye? Ora dadi meneh to. Mengkono ya ora paham kok kuwi. Tajak metu njaba ora gelem, nek metu jero nek ayo ta. Karo Lesmana, nek kowe ngayal kok tak glandang metu. Ayo tandinge nolo gareng. Wah, salah. Lah iki piye wong nantang kok ora dirampungi wis padha mlayu metu kok malah do tetenguk. Ha ya alon-alon metu kok dipeksa. Ya Reng, ayo. Aku ya alon-alon. Wis ben. Aku metu karepmu ora karepmu. Manut karo kahanan pokoke. Wis kono padha budalono ningke ngestakaken dawuh. Ning aja gawe kapitunaning para kawula ya Bagong. Ngestakaken dawuh Nala Garing sepuluh aja gawe kapitunaning para kawula. Ngestakaken dawuh Bagong. Nun. Engko nek Durna sing maju kowe ora usah melu-melu jotosane. Oh siap. Wah, entuk jago siji meneh Reng. Setyaki wonten dawuh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ra entuk melu-melu, kowe iki rombongane sapa? Iya, rombongan Jawi. Lah kok melu jotosi karo Durna ki sirmu piye? Sengit. Ora seneng. Engko nek nganti Kurawa ngerti, Kurawa mbelani Durna, kula ora wedi dikurubut Kurawa. Yen Koko Prabu Baladewa prisa, kowe didukani Koko Prabu Baladewa? Nek pancen kudu ngono, kula ora wedi karo Koko Prabu Baladewa. Pancen kuwi ngeyel kok. Eh sakarepmu arep ngewangi Bagong, sakarepmu ora sakarepmu? Ngewangi no. Wah. Reng, apa? Ngaso iki awake dhewe. Ming paitan swara iki. Ha iya. Sing temandang Ndara Sencaki. Lho. Ayo ora iso. Aku kehilangan nama. Nek nganti Ndara Sencaki mungsuh Prabu Baladewa, piyai sing padha mresani iki do ngenteni mengko. Jam-jam 12:30, jam 1 engko do ngenteni Gareng nek musuh Baladewa ki kahanane kepiye. Ngono. Ya wis ning ngono aku ora sida ngewangi. Wah, cangkemmu elek kok, Reng. Iki nek ora sida ngewangi awak dhewe iki nyambut gawe sing tenanan. Ponokawan do metu, wis do metu ayo do metu. Wis do metu gak wis? Nggih. Yo metu yo. Wis ra entuk rembugan nang jero. Reng ayo metu. Iya iya. Nek ora tak gusahi ndak ming arep omong wae. Anggere muni do omong entuk sambutan kok senenge ra jamak-jamak. Nek ora entuk sambutan kringete dlewerane kok. Ngecewe. Iya. Neng iki saiki wis ora usah dadak golek sambutan. Aku metu wis viral. Wah. Sing kandha sapa? Koko Prabu menika Nalindra kok gunemane kaya ning kampung. Aku ngruruti karo Bagong ki lho. Sampun, matur nuwun Simbun. Ya, sing ati-ati nggih. Oh. Lah. Edian tenan. Ora tatanan. Arang ketrucut e. Kene yo, randone yo. Wong angin kok digiring iki lho. Udawa kok mesam-mesem. Kula menika menawi weruh polahipun Bagong menika rasane raosipun kepengin gajul ning kok aneh. Wong kok kaya ngono. Lho nika. Wong edan iki ndodhok ning kono kae lho. Setyaki wonten timbalan. Budana kang padha seba ingsun kundur ngedhaton nggih ngestaken dawuh. Sayuktine ingsun lagi bingung, bingung perkawis. Udawa tulung kae tendangan kon lunga kae. Ngapae? Jare arep metu isih ngadeg nang kono. Kuwi nang nggo mlaku matal-matal e. Budalna kang padha seba. Nggih, ngestaken dawuh. Wonten napa paduka kula wau paring dawuh. Bilih paduka sajahipun nendheng Sungkawa. Pusaka Ndarawati oncat. Pusaka Ndarawati oncat. Iya. Senjata cakra ilang saka pagedokaning pusaka. Bagong tak kon lunga kok isih. Isih krungu suarane. Nyuwun ngapunten kula sinuwun. Udawa, udawa. Inggih. Nyuwun pangapunten. Budhalo kang padha seba ingsun kondur kedaten nestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Iki mesti bakal dadi perang gedhe. Mergo kowe nantang Begawan Durna, aku nantang karo Sinuwun Prabu Mandura. Wis rasa kuwatir. Mbangane awak dhewe kelangan Petruk. Ha iya. Awak dhewe luwung baya mbudidaya piye carane supaya iso mboyong Dewi Wrantawati. Ha wis bener. Ning Kurawa wis mlaku baris rantak-rantak. Kosike iso uga Kurawa kae mung arep upacara? Ora. Baris kok mung arep upacara iki iki dinane ora Senin kok upacara. Sesuk-esuk ki Senin. Ha iya. Pak pethuke ya, Reng, ati-ati ya nganu wer. Ora kira. Kowe ngono aku duwer kok. Ya wis ngati-ati ya, Gong. Pangestumu tak jaluk. Kowe wong tuwa ngaso wae rasa melu-melu ya. Lamun katututan Bara Kartomarma. Iya, Bagong. Aku sing goleki karo kowe. Nek mbok ketemu manut tak bondo, tak krincung sikilmu. Didhawuhi dening Bapa Penemban Durna kinen ngundurake kowe aja nganti pisan-pisan boyong lawan Dewi Wrantawati. Ngerti yo, Dewi Wrantawati bakal didhawuh dening ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara. Semanten ugi kula, Ndara. Nek nganti kula wangsul gagal mboyong Dewi Wrantawati, kula kelangan Petruk. Mula mbangane Petruk mati, mongko Petruk menika rol-role Panakawan. Petruk niku anake bapak. Nek Petruk mati bapak sedih. Nek bapak kula sedih, wong sedih niku mesti kencokan penyakit. Nek bapak kula sedih kencokan penyakit, bapak kula lara. Nek bapak wong lara niku kembange mati. Petruk mati, bapak sedih, lara, mati. Wah, ya iso tumpes kelor. Mula mbangane Petruk mati, luwung kula mawon sing kudu iso mbudidaya ngalahke Kurawa. Lho. Wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Wani aja lingguh ning ngisor. Ayo ngadeg padha karo Kartomarma. Nandhake yen pancen kowe wani karo Kartomarma. Kula teng ngisor mawon. Sebab ya apa? Wis pokoke kula seneng teng ngisor. Pun kula teng mriki mawon. Wangkal karo Kartomarma candhak. Sirahmu tak jebleske lemah pecah dadi loro. Weh, wonge akeh kok mung dadi loro. Deke pirang-pirang men adil. Wah, kowe iki geneman cara apa? Cara wong. Kene marganing patimu pangga tak ayoni Ndara Kartomarma. Lagi kor tak suwuk. Mula aja ngawur. Lah ngawur piye wong kadane suasanane kudu suwuk kok apa dadak ngenteni. Ah nane na a rebo ducung lu mayu mungkur. Bagong kowe tak tulungi. Nggih, matur sembah nuwun nggih, Den. Padha-padha. Kok sampean peduli kali kula? Sing sae niku sampean peduli kali bencana mboten kali kula. Bagong, non, aku ora mentolo yen to kowe diajar para Sata Kurawa. Iki mau kowe dikapake karo Kartomarma. Rekae nggih kaya arwani ning jebana pancen kula niku wong kalahan. Diantem, dibanting, duncalke kula wis matek iki. Nek nganti tiba teng aspalan mesti babak bundas kula. Untung wonten sampean. Bagong, non. Tahe wangi, leh kungi wangi iki ndelik-ndelik. Nggih. Aja nganti konangan Koko Prabu Ndrawati. Yen konangan aku didukani. Pun mengkene wonten dukane Sinuwun Ndrawati aku sing tanggung jawab. Kowe wani karo Sinuwun Ndrawati? Mboten perkara wani, mengke kula sing ngomongan. Kula nek alasan niku pinter. Niku tagih utang bola-bali wae iso alasan kok. Pamane ming matur Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna, yen ngono-ngono aku didukani kowe sing alasan. Siap. Kula sing maju. Ya Bagong, nggih. Ki mak plethok kontrole sing kene ana sing rusak iki. Iki lho. Ha ha ha. Ta kandhani ngeyel. Malah nyekekek nggeguyu aku. Yo. Pun tindak mriko. Ya Bagong. Ing atase ki musuh Bagong kok kalah. Kowe iki derajate kadang nata lah kok dadi musuh Bagong kalah ki piye? Mboten Bagong yang majeng. Lho sapa? Setyaki. Setyaki? Ih, kasinggihan. Setyaki ngamuk punggung. Sajahipun Setyaki mboten mentala nyumurpi Bagong dipun kroyok dening para sata Kurawa. Tumunten piyambakipun tumandang karya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lah kok dadi Sencaki melu-melu ngewang karo Bagong iki piye? Wong Darawati iki ngerti adil apa ora? Padha-padha mboyong Dewi Wrantawati lah kok Sencaki ngewang karo si Bagong iki karepe kepiye? Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken. Nyatanipun Setyaki ingkang ngamuk. Surtayu? Inggih. Kaya diamuk Setyaki. Sami mawon kaliyan pun Kartowarma. Kula dipun amuk kaliyan pun Setyaki. Kula semanggaken. Dursasana kok maju dhisik. Ha iki lek kae ya mendang paripurna. Ndang rampung kula iso ngrangket Bagong jebulane. Bagong diwangi Setyaki. Cah cilik nek tumandang jeblas-jebles. Kula semanggaken Bapak Penemban. Kula semanggaken kula mboten iso mungsuh Bagong mergana pepalange Setyaki. Oh, gugu karepe dhewe panesmaning jajaran. Ya, nadyan kowe dewangi Setyaki apa kira-kira Setyaki wani nandhi kridaning Nalendra Mandura. Prabu. Oh, Durna. Inggih. Sampeyan kok mundur niku pripun? Oh, inggih kula ingkang badhe munjat kersa paduka anak Prabu Baladewa. Jebul pinanggihipun tiyang Ndrawati menika mboten adil. Lho, mboten adil kados pundi? Nyatanipun Kurawa majeng badhe nyepeng dhateng pun Bagong. Bubar sanganing para sata Kurawa bubar mawut. Nungsung puyang numbuk bentus. Mboten wantun kaliyan Bagong. Lho, ing atase Kurawa kok kalah karo Bagong ini lho, werdine priye niku? Jalanane napa? Oh, kula nyuwun pangapunten. Nuwun sewu, Ngger, nuwun sewu. Ingkang perang menika sanes Bagong. Lho, sing perang dudu Bagong, lho sapa sing perang? Ingkang perang menika Setyaki. Bagong dipun rencangi Setyaki. Lho, Kyai Prabu Ndrawati ora elek-elek karo Setyaki. Jenenge wong Ndrawati ora adil. Setyaki karo Bagong yen ngono Baladewa ngewangi sata Kurawa. Ayo, Setyaki ngewangi Bagong. Bagong, non. Aku le ngewangi cukup semene wae. Waduh. Le golek tenaga kangelan nek sampean mboten ngewangi. Bagong, non. Sing maju dudu Kurawa meneh. Sapa? Koko Prabu Mandura, mongko nggawa Kyai Nenggala. Sumbar-sumbar yen Setyaki ngewangi Bagong, Koko Prabu Mandura ngewangi Kurawa. Saiki wis maju ning pabaratan nggawa Kyai Nenggala. Sampeyan wedi? Ora wedi, ning aku wedi yen didukani Koko Prabu Ndorowati. Aku engko sing ngomong. Tenang to. Iki ana MC-ne. Rasa kuwatir, aku engko sing ngomong Prabu Kresna. Nek Prabu Kresna pancen arep nyalahke karo sampeyan. Sampeyan bener. Sampeyan niku mbelani kalih kula. Kula wong ringkih, kula wong cilik, kula wong bodho, kula ming kawula. Nek kula kira kula ajeng dikeroyok Kurawa sampeyan duwe rasa mbelani niku, niku tukul saka jiwa kasatriya sampeyan. Iya, nggih. Ora usah wedi. Mungsuh Nenggala wedi. Nenggala pusaka ampuh. Gunane apa Setyaki duwe gada wesi kuning? Jupuk. Tantang Baladewa, Nenggala karo gada wesi kuning menang endi? Ngono. Kok ming ngono kok mundur. Wah, dipisi presane bae akeh. Isin Setyaki Senopati Ndorowati kok wedi karo Nenggala. Gada wesi kuning diturun Nenggala kira-kira menang endi? Men disekseni piye akeh. Ngono Bagong ke? Ya. Wis gayeng iki. Nek ngene iki aku kudu cepak-cepak mulih iki. Engko nek nganti aku didukani Sinuwun Ndarawati ora iso omong aku. Mongko kae nggawa gada wesi kuning karo Nenggala. Wah, pethukan gada wesi kuning didu karo Nenggala pusaka ampuh. Duwer. Sinuwun Ndarawati crorot. Ana ngapa Setyaki? Reng, ngapa? Montore jukuk saka parkiran. Iya. Ayo mulih. Kae iki selah-selahane angel. Mulih ya siap-siap mulih saiki le iso mangkat engko sore. Wah, kowe iki wis nggo kendaraan ya bosok. Oh, tekan kono-kono. Ayo karang ki wong seneng-seneng kaya gong ora. Wis ayo, iki mulih ora usah mulih. Iki ora tanggung jawab nek mulih. Ditonton sik Ndara Baladewa karo Ndara Setyaki le gelut piye menang sapa? Ala dhewe aja-aja nggawa gada wesi kuning. Engko nek Sinuwun Ndarawati tekan kene ora masalah wis to. Sinuwun Ndarawati ki wong arif, wong bijaksana kali. Wah! Wah, edan. Pancen Setyaki wis diniyati tenan yen to mbelani karo si Bagong. Lho, ngliga pusaka nggarba ruji Kyai Gada Wesi Kuning. Dasar purnyata. Koko Prabu pancen wis niat mbelani Kurawa nggawa Kyai Nenggala. Mentala karo Bagong, mentala karo Setyaki. Wong tegelan kudu dimungsi wong tegelan. Lho, kowe wani karo Baladewa? Nuwun sewu, mboten ateges kula wantun. Nek Bagong tekaning pati saka Kyai Nenggala kula ora nrimake. Kok nggawa wesi kuning? Yes ben, ayo jajal didu. Wesi kuning karo Nenggala menang endi? Edian. Ora edan iki tenanan. Lho. Kowe dalah arep nyoba pusaka kadewatan. Jojoh Kyai Nenggala. Diban gada wesi kuning pecah. Wah, mati tenan aku. Tak tegeli Koko Prabu. Setyaki, Setyaki. Ning paramatan agung negara Ndorowati mau kowe rak wis matur karo aku Koko Prabu kula badhe ngrencangi Bagong aja. Iki dudu perkaramu, iki perkarane Bagong karo Kurawa. Lah kok kowe mbadal, kowe nrajang wawalering nata Ndorowati? Malah kowe ngliga Kyai Gada Wesi Kuning, meh wae didu karo Kyai Nenggala. Lah ya kuwi, kandhan-kandhanane ngeyel Setyaki. Iki perkarane Kurawa karo Bagong kok. Begawan Durna wadul karo aku yen Kurawa bubar ora karu-karuan mergo diajar diamuk karo Setyaki. Mula pun Kakang ora trima. Purun Kakang ngiga Kyai Nenggala. Niatku bakal ngagar-agari karo Bagong. Lah kok dipethuke Setyaki nggo gada wesi kuning. Setyaki, wonten timbalan. Karepmu piye to? Kula dipun kengken. Lho. Sing ngongkon sapa? Bagong. Bagong kongkonan kowe nyuwun tulung kalian kula supados kula ngunduraken Kurawa. Kuwi lah cah edan tenan kok. Bagong rene? Nggih. Bagong, nun tanggung jawab. Karo sapa? Sinuwun Ndorowati. Beres engko aku rono aku. Saiki kon mrono. Iki lagi perlu ya, tak tanda tangan sik. Tanda tangan apa? Mbok iki sak ditandatangani apa aku ya rundeng. Ayo mrono, bareng aku ora gelem tak kethak sirahmu. Heeh, wis santai-santai wis kono dhisik. Nggrono. Heeh. Nggih. Anggere ora rene aku didukani Koko Prabu wis tak ajar. Nggih, nggih. Endi? Mangke rumiyin. Edan timbali ratu kok semaya. Bagong. Bagong, nun. Rene. Pripun? Kowe iki kok edan to? Lah sebabe? Sing ngakon Setyaki ngajar Kurawa sapa? Mboten wonten. Aja edan. Kowe iki ngapa ta kowe iki? Kosike santai wae, iki kok ki tlenjonge tekan kono. Rasa kuwatir. Kok muni mboten wonten? Awal kata-kata kudu ngono. Santai lho. Lah kok dadi Setyaki omong nek kowe sing ngakon. Ah niki sejarahe ngeten kula critani. Ampun nesu riyen. Kula diajar Kartomarma. Iya. Candhak Kartomarma duncalke le Kartomarma. Dislametke Ndara Sencaki. Ndara Sencaki nylametke kula. Kula kontal kudune tiba teng aspal napa teng watu pecah sirah kula. Kali Ndara Sencaki disaut cek didhukke alon-alon. Terus suwuk gamelane. Terus kula rangkulan karo Setyaki. Matur nuwun nggih, Den. Padha-padha ngoten. Kok sampean sayang kali kula? Aku ra ketang sithik tau tati tok udang tok omong kok, Gong. Berarti sampean tresna kali kula, tresna. Nek kula lara, aku melu lara. Nek kula mati, aku layat. Ngoten niku. Sing muni ngono niki Ndara Setyaki. Nek kula dijotosi wong sampean weruh niku kira-kira ati sampean pripun? Aku ora mentala. Padahal kula dijotosi Kartomarma. Lenggah. Bagong tak aturi. Apa jenenge kuwi? Ngaso. Kurawa tak ajare. Ngoten niku sejarahe. Lah tegese Setyaki wonten dawuh, kowe ora dikon Bagong. Gong mbok tanggung jawab. Iki engko tekan kono, santai wae to. Lagi tak rembug. Saniki kula tak takon karo sampeyan. Iya. Nek Setyaki duwe rasa welas kali kula kleru. Lho, ora wong Setyaki kuwi tau tate tok udang, tau tate tok mong ora ketemu sedilo. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngeman kali nyawa kula kleru. Ora. Nah, terus nek Ndara Setyaki niku ngewangi kula mongko kula dijotosi wong. Ya kuwi Kartomarma. Napa Setyaki kleru? Ora. Lah ya wis. Ora kleru kabeh kok sampean niku. Kuwi lah dalah edan iki. Ora edan iki asli. Matur nuwun Bagong. Padha-padha. Santai mawon. Iya. Koko Prabu. Nggih. Kula nuwun sewu, kula ingkang nyuwunaken pangapura. Lho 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 linggo ngawur to. Iki minggat to. Oh ya omong kok ya. Nuwun mapunten menawi Setyaki nggadahi krekat lan karekat kados mekaten menika. Namunipun ra inggih nak memper to Prabu. Lho mesti Setyaki ngitung-ngitung. Kurawa tekan ngene iki sing gawa aku ing ngembeta panci panjenengan. Ning nek Kurawa didhawuhi karo Begawan Durna kon njotosi Bagong menika napa ya memper. Lah Bagong menika namung ijen kaliyan Gareng, mongko Gareng awakipun kados mekaten menika. Tangane cekot sikile bejing mripate kira kon perang. Ampun rasane Gareng. Gareng nek dineke mripate cekot, sikile bejing tangane cekot niku nangis. Oh lho jaluk ngapura. Wah, wis santai reng, wis ora. Ndara Kresna ketrucut kok. Arep mulih wae aku, Kang. Bar iki mulih, bar iki ya. Menika kula suwun sewu, menapa inggih panjenengan mentala. Terus sakniki kula nuwun sewu. Ya piye? Namung sami-sami badhe ngrebat dhateng pun anak kula Wrantawati kok direwangi gegeran ngono lho. Menapa mboten nami lingsem? Lho, sing marahi dudu aku. Inggih, sakmenika sampun. Mboten sisah ngrembak sapa sing marahi ndak malah ora rampung-rampung perkarane. Mergi kula misah kaliyan panjenengan kaliyan Setyaki menika awit wonten atur ingkang badhe kula aturaken. Ana atur piye? Anak kula Wurantawati sareng kula dangu Wurantawati kowe dilamar iki karo si iki. Lah kowe milih endi wong ayu? Wurantawati matur kaliyan kula. Koko Prabu, Kanjeng Rama, kula menika dipun wengku sinten-sinten kula sagah. Nanging kula ngertos Kanjeng Rama menika nembe sisah. Amargi koncatan pusaka Ndorowati senjata cakra. Mila sakmenika ngaten mawon, Koko Prabu kundur wonten negari Ngastina, munjatur sanipun Kyai Prabu Duryudana. Menawi Lesmana saged ngaturaken senjata cakra wonten negari Ndorowati, Wurantawati kula aturaken dhateng Lesmana Mandra Kumara njaluk pamit Kyai. Menapa semanten ugi kula nggih ngaten menika? Iya Bagong, aku ora bakal wola-wali. Wurantawati matur karo aku Kanjeng Rama yen to nyuwun pamit durung, durung. Durung aja kesusu men ketok kaya Prabu Baladewa e. Wong kowe kok kaya Prabu Baladewa, gareng kon mrene. Teng apa? Timbali Ndara Kresna. Nah ngene komplit aku lek dawuh ora kepenak to. Kok suwe men ra teka-teka? Sikile niku becik. Dadi nek mlaku niku suwe. Duh keseron aku nek mesti krungu kae. Anggere diecele cacat nangis keloro-loro. Lah. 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 Kowe bali yo? Nggih. Omong karo Petruk? Nggih. Petruk bakal tak wengku dadi mantuku netepi janjiku. Nggih. Ning ya Petruk kudu iso ngaturake senjata cakra. Waduh. Lilang dek kapan e? Wis ora perkara kuwi lilang dek kapan ora usah takon werna-werna. Mergo aku wis ngerti ukaramu kaya ngapa kuwi aku wis ngerti. Kowe iki mung senengane guyon sembur-sembur adas. Iya ta? Nggih. Ning nggih nyuwun prisa mergo hitungan Jawa niku iso mbok menawa kula iso ngitung Jawa. Ilange nek ora karo dikliya dina. Anggara kasih, anggara, anggara wis ketembung anggrek. Kasih ki cinta, cinta. Cinta sejati memberi bunga anggrek. Ngopo iki ra ngomongke kowe lho? Wah, ora. Wis kono omong. Nek Petruk ngaturake senjata cakra, Petruk bakal tak pek mantu. Nek ora ya wis. Ora bakal tak pek mantu kaya janjiku. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya ya sing ati-ati. Kula tak wangsul, tak ketemu Ali Petruk, tak omong apa anane Ali Petruk. Iya sing ati-ati. Nggih, sembah nuwun. Kula nyuwun pamit sinuwun. Iya sing ati mbok gareng iki digendhong. Ampun dirasani to. Iya ya. Lali aku. Sampun kula tampun wangsul ketemu Ali Petruk tak ngomongke apa anane. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nun nggih ngestokaken dawuh sinuwun. Gandeng kabeh wis katon padhang Kurawa wis kret lampit brungkat kimpul nekuk penjalin bali marang Praja Ngastina. Nggih. Semono uga Gareng lan Bagong ingkang diutus kelawan Petruk. Lho iki. Ning aja nganti kendho nggonmu ngrondani kana negara ing Ndorowati pagrana ingkang bibit aja nganti ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Lho iki ngestakaken dawuh. Pun kakang bakal nunggone nang Praja Ndorowati sapa ingkang bakal iso ngaturake kunduring senjata cakra ya Kyai Cakra Baskara. Bakal tak paringi triman ya kuwi atmajaku Dewi Wurantawati. Lho nun ngestakaken dawuh monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo sedherek Dimas kadhahipun kakang garba ruci. Jagat wasisaning Ubatara wayah Bathara jagat. Yayi Jaya Sudirga apa Kakang Jaya Lengkara? Oh sawetara pun Kakang lan Siadi nggone ngrenggani negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan Ratu Kembar nanging saka pangrasaku nggonku nggula wentah kelawan para kawula lan para nayaka punggawa. Durung katon bener lan durung katon bener. Mula ora aneh yen to negara ing Pulung Gedhah Kencana kuwi rinasa kadang kala tentrem nanging kadang kala ora tentrem, kadang kala katon rukun nanging kadang kala ora katon rukun. Kabeh mau ndadekake bingung penggalipun Kakang. Kakang Jaya Lengkara iya. Semono uga aku uga bingung rasaku nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Nadyan alindraning kembar Kakang lan aku nanging wedene kok kaya tumpangsuh. Nggone ngasta bawat perintah negara ing Pulung Gedhah Kencana. Yayi, Siadi ora ngerti apa ingkang tak tindakake. Nalika dina ingkang kepungkur pun Kakang nglakoni sare naritis sesemek Ron Rajamala. Abebantal bata sarimbak. Pancen pun Kakang sengaja ora nganti lawan Siadi tak kanthi laku prihatin merga supaya meleng ciptaku, supaya manteng pangestiku. Jroning aku nglakoni prihatin mau jebul ana dewa ingkang paring wisik kelawan panjenenganing pun Kakang. Ya, Kakang piye? Negara Pulung Gedhah Kencana kene bisa ayem, tentrem, kuncara hanjayeng bawana. Kondhang kaluking rat jagat persasat kebrebegen marang ngumandhangi negara ing Pulung Gedhah Kencana lamun negara iki kudu ditumbali. Kakang paring dawuh kudu ditumbali apa kudu nganggo tumbal satu wana. Sartane apa ingkang dikersani dening Kakang Jaya Lengkara dudu babakan kebo, sapi lan satu wana dudu. Nanging wanter sabdaning dewa ingkang dak tampa negara bak kudu ditumbali wujuding menungsa. Ya mung menungsa mau kudu mapan sarta golek ana ing tanah Jawa. Wondene sabdaning dewa ingkang dak tampa menungsa ing kudu dadi tumbal mau derajate dudu derajat nalindra satriya brahmana dudu. Nanging derajating panakawan utawa derajating aceplik wong loro saudon telu sauruban. Nadyan kuwi derajating wong loro saudon telu sauruban nanging pancen wis dadi keparenging dewa dadi tumbal lan dadi sarana tentreming negara ing Pulung Gedhah Kencana pun Kakang ora bakal wegah. Kanggo kamuktening para kawula lan tentreming para kawula apa ing dadi dawuhing para dewa bakal sembadani. Wondene dawuhing dewa ingkang cetha tak tampa ingkang kudu tumbal derajating panakawan mau ya kuwi wujuding panakawan ingkang pawakane sarwa dawa. Weh lah dalah. Pawakane sarwa dawa ya pancen mengkono. Kapernah panakawan kasatriyan Madukara abdining para Pandhawa wedene wujudane aku durung ngerti. Mula Yayi, gandeng iki kanggo kamuktening para kawula katentreming para kawula. Aja wegah. Siadilan pun Kakang nyabrang samudra gedhe mung butuh prapteng ana ing tanah Jawa. Sawise prapteng ana ing tanah Jawa digoleki menyang endi menungsa ingkang wujudane sarwa dawa mau. Yen wis ketemu diboyong marang negara ing Pulung Gedhah Kencana dadekke tumbal dadi srana tentrem lan yuwananing para kawula sanegara ing Pulung Gedhah Kencana. Kak Yayi Jaya Sudirga. Sumangkah kanggo sesumbar Lindo bumi kuncing kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ing hong. Walah dalah, yen to pancen kaya mengkono dawuhing Kakang Jaya Lengkara aku ora bakal bisa selak. Amung mastuti dahar marang dawuhing kadangku tuwa. Yayi, aja nganti para wadyabala mengko mundhak ngutawatiri lan gawe hojate kang padha weruh. Mula siadilan pun Kakang dhewe ing budal ana ing tanah Jawa. Yen pancen kersaning Kakang kaya mengkono aku mung kari manut pate wonten timbalan. Tunggunen negara ing Pulo Gedhah Kencana nunun ngestaken nanging lajeng kundur paduka sinuwun benjang menapa aja mbok arep-arep bali ning panjenengan ingsun. Yen wis rampung perkarane lan bisa entuk gawe panjenengan ingsun bakal kundur marang negara ing Pulo Gedhah Kencana. Namung sembah kula ngliraken jengkar paduka Gusti kula kekalih. Mugi-mugi pikantuk damel saged ambuyung tumbal dados sarana tentreming para kawula sak Pulo Gedhah Kencana. Yayi Jaya Sudirga ayo mangkat dina iki ngambah Dirgantara. Goleki menyang endi dununge wong kang pantes dadi tumbal. Ya yen pancen kaya mengkono Kakang ya tak dherekake supaya enggal prapta ning tanah Jawa. Katon ngarep iki wis samudra ingkang ora katon kaya ora ana watese. Nanging nyabrang segara iki wis dadi jalaran nggone prapta ning Tanah Jawa. Kakang Jaya Lengkura tak dherekake. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Kaya isih tenger-tenger ning peturon tanpa wah gek ambune pesinge kaya ngene. Iki gek ora mentas kowe iki. Monggo nek jero omah ki ra eneng wong lho. Bojomu ya ora ngladeni kowe wis jeleh mergo kowe ditari apa-apa ya ora gelem. Dikon maem ya ora mangan, dikon ngombe ya ora ngombe. Monggo sik gaweke bojomu kraya-raya anggere esuk tangi masak kowe ora gelem mangan. Nek ana wong masuk angin. Ta ombene ora? Aja, aja ngundang. Petruk saya lara. Sakit, Truk. Pirang-pirang dina ora nyambut gawe. Waras ya, Truk. Iki aku mau wis ketemu karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wis aku wis ngomongke nek kowe iki pengen nagih janji karo panjenengane. Ning Truk. Kowe krungu ta, Truk? Tiwas aku omong oke-oke kowe ora krungu. Amos Prabu Sri Bathara Kresna paring dawuh nek ngendi kuwi jenenge Ndarawati ki koncatan pusaka. Saiki kowe omong. Omongan ndak engko ndak. Apa jenenge iki nek ora gelem omong ya lara ning terus ora bisu ngono kuwi, Truk. Sing kene iki sing bingung rasane. Kowe sing lara aku rasane kaya semplah otot bebayu putra. Kowe iki jan bocah. Apa ditembangke apa piye? Aku ora kuat tangi. Ha piye? Lek ambulan. Ora gelem tangi dicotot apa piye? Men tangi. Ora sembrono kang. Agene iso guyu. Kowe lucu. Mosok kowe lucu ra entuk guyu. Kowe tak kaya ngapusi Petro ya asline mung ngapusi mung adi-adi. Plotroke kathoke ya Geng ya. Aja wong loro diplotroke kathoke. Engko nek nutupi nek dhek langsung ngene berarti waras. Nek dhek langsung ora ngene berarti ora waras, ana ora sehat. Anggere aja edan Kang. Kowe lara apa ngapa? Matur bapak. Nala Gareng piye? Petruk pun bloko kalih kula, Pak. Bloko perkara apa? Jane piyambakipun menika mboten sakit. Ning pancen gugat istilahe. Gugat karo sapa? Kali Sinuwun Ndarawati. Lah sebabe Petruk tau tati dijanjeni nek iso ngasta kundur pustaka Jamus Lima Sada badhe dipun pek mantu. Lah Petruk niku krungu nek Sinuwun Ndarawati niku duwe putra Dewi Warantawati. Truk, kowe iki ming drajating wong cilik. Kowe iki ming panakawan. Ora usah dadak werna-werna. Mboten perkawis werna-werna, Pak. Ning kula ming kepengin ngugemi pangendinganipun Sinuwun Ndarawati. Malah Petruk wis utusan kalih ingkang putra Punala Gareng. Kowe diutus nendi? Wonten Ndarawati matur wigatosipun ning Sinuwun Ndarawati nggadahi pepanggil reruba. Nggadahi syarat nek pancen Petruk iki dikasih karo sing gawe jagat mesti ora kurang jalaran nggonmu entuk srana ketemu karo senjata cakra. Ning nek pancen kuwi dudu pestimu Warantawati dadi jodho dhaumu. Nadyan mbok Kaya ngapa nggenmu ngupaya senjata cakra ora bakal kelakon. Sing lanang to, Truk? Aja mringkus kaya wong wadon. Ngulir budi mikir, kowe iki mikira. Nek pancen duwe niat ya tumandang karya ora klekaran kaya wong lumpuh kaya ngono kuwi, Petruk. Klepat lunga e Petruk, Pak. Wis ben lunga ya ben. Nek ora dingonokne ndak ora tumangkar budine. Ora mbudidaya. Nek duwe gegayuhan ya kudu wani. Mbudidaya ora mung enak-enak kapiyenak ngenteni tekaning kanugrahan. Dintenono kanugrahan ki nek ora digayuh ora bakal teka. Nggih. Wis ayo neng negara Ngamarta. Perkarane Petruk. Ya wis ben disandang dhewe kelakon karo orane wong kuwi gegayuhane Petruk. Nggih, Pak. Semare koden prayitna semuriris. Sithik ngendikane bapak ning kok nyocok ning ati. Kaya iso nggugah karo rasaku nggonku mbudidaya. Lah bener ngendikane bapak. Nek ming tak tinggal klekaran etok-etok aku lara. Nganti anggere esuk aku nyumet anglo tak keke ngisor tempat tidur men awakku krasa panas. Men nek ndemek aku dongkarane aku lara. Lah ning nek tak ngonokne terus ora bakal kelakon. Ya golekane. Ning yo nendi modar ora kowe. Coba. Mongko senjata cakra ki pancen ilang tenan goleki pusaka ki nek ora pancen wong pinter, pancen wong wasis ora glakon penjangkaku. Ngesti karo purbaning Wang Mahanasa. Purbaning dewa nek pancen Petruk dadi jodho dhawuhing Kurantawati. Mesti dewa ngewangi karo Panakawan. Werkencang Warujaya Papapong. Mangkah angro sesumbar lindu bumi. Lindu bumi kuncing kumaluduk guntur ketup. Kenceng Warujaya pak pak pong pak pak pong buk bolong kali cuti nyama nyengawe. Petruk. Bu kulun rada. Ya, ulun ingkang prapta ning Janaloka. Ulun ngerti sambat kita. Gon kita kepengin nagih janji kelawan Nata Indarawati kapireng dening purbaning Wang Maha. Nasa ya Sang Hyang Manikmaya. Tumuli nuding lan panjenengan ulun minangka duta supaya mrepe kalian jeneng kita kula Petruk Kantong Bolong matur sembah nuwun ulun. Ya. Uruhanori, Uruhanira. Uruhanira Petruk. Yen ta ulun prapta ning jagat iki sayekti bakal paring pitulungan kelawan jeneng kita. Pitulungan menapa ulun? Kita bakal ulun paringi pusaka. Ngaran Parisuli. Suli bambu. Ora sembrono. Parisuli iki pusaka. Iki dadi sarana kita nggone bakal ketemu karo senjata cakra. Caranipun nek wis ulun paringi parisuli iki mlaku mangidul bener aja menggok, aja nganti kita tumoleh. Terus ngidul terus. Wih lah, tekan Parangkusuma piye lho. Wes. Ora sembrono kita iki syarat. Oh nggih, matur nuwun kaparing ana pilun. Ya, Petruk Kantong Bolong. Nyuwun pangapunten. Parisuli napa bonsai? Iki parisuli dengkle atos ora. Kita ya aja ngawur iki parisuli. Inggih. Wis mengko yen kisah kita genake nggon kita bakal ketemu harus senjata cakra. Matur sembah nuwun Pungkulun. Ya. Lajeng kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Petruk. Nggih. Kula tak mlampah ngidul menika mboten menggok. Aja menggok wis ta kita engko bakal ketemu srana. Nggon kita bakal kasembatan panggayu kita. Matur sembah nuwun. Sing ati-ati Petruk Kantong Bolong. Enten apa to, Gus? Kekilapan apa Kakang Semar teka dadak dangu marang Puntadewa? Manggil mbiyen. Kula niku namung abdi, kula menika namung batur. Kula mboten damang, kula mboten dong. Sing dikersake sinuwun Punta menika menapa? Kakang Semar. Dadi wruhanira Kakang yen to Ngamarta koncatan pustaka jamus miang jimat kelima sada Kakang. Sewu lepat diagung pangaksami. Nedhengipun kula jejagi wonten alun-alun negari Ngamarta dumadakan tanpa mboten kanyana-nyana. Wonten alindra kembar ingkang ngamuk Sulamtanta Nirbaya Nirwikara. Ngamuk punggung wonten negari Ngamarta. Kakang Semar, Ndara Werkudara Ndara Janaka. Mang pethukke mbok menawa niku dadi jalaran sampeyan pinanggih kaliyan pustaka jamus kelima sada. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Yayi Jaya Sudirga Kakang Jaya Lengkara, miturut kabar sarta wasitaning dewa ingkang tak tampa, panakawan ingkang kudu dadi tumbal mau sayekti mapan ing negara Ngamarta. Iki wis tekan papan pernaing negara Ngamarta, ora padha nduduhke diamuk wae Kakang. Ayo Yayi Jaya Sudirga. Wah. Sapa? Jaya Lengkara nalindra ing puluh gedhah kencana. Ayo, Pandhawa duwe abdi ingkang sarwa dawa pawakane. Tak jaluk tanggo tumbal. Wah. Waduh. Oh, wek. Mati kowe ah. Satria bagus panengah Pandhawa Raden Janaka wis sapa? Jaya Sudirga. Jaluk abdi Ngamarta ing pawane sarwa dawa ora bakal tawenake. Ah, lakon tinjung akhirat. Wah. Wah. Waduh. Ah, ah. Modar kowe ah. Ayo. Pripun, Ndara? Ratu kembar nyata digdaya. Ngisih siyung aku dicokot Kakang Semar. Awakku krasa ora duwe kekuatan. Pancen ora sakbaene. Awi den golek wong sing iso ngalahke Ratu Kembar nika. Sapa? Pun to, sampeyan mangetutke laku kula. Petruk cah edan. Kowe mau ora takon mlaku ngidul to? Aku ngalor sik ya, Pak. Kok ketemu nang kene? Lah ya ora ngerti kok ya. Mbok menawa keparenging dewa ngono. Kowe piye lakumu? Ketemu pukulun Bathara Antarada. Ketemu Narada. Heeh. Terus diparingi pusaka. Mbuh pusaka iki gunane nggo ngopo? Kowe diparingi pusaka karo dewa. Heeh, Pak. Pusaka kuwi gage gunakno, Petruk. Iki eneng pigunane. Pigunane apa? Ngamarta diamuk ratu kembar loro. Pusaka kuwi mbok menawa iso ngasorake ratu kembar loro kae. Pengestune, Pak. Gelar pandan moncar tinon lir kekonang surem sorote tahan padang. Walah, Yayi Jaya Sudirga, Kakang Jaya Lengkara, iki menungsane ana menungsa pawakane sarwa dara, irunge dawa, cangkeme dawa, tangane dawa, wudele dawa, sikile dawa. Mbok menawa iki ingkang kudu dadi tumbal negara ing Pulung Gedhah Kencana. Ora sakakan gunung tanpa guna. Dirangket menungsane dadekke bekakak ning negara Pulung Gedhah Kencana. Mangke riyin. Mang bekakak Petruk. Ning carane sapi dijagal sik, Mas. Ora mung waton dicekel, teke sapa dicekel? Sampeyan iso mateni Petruk sasar iso ndara langit. Wah. Candak dadi tumbal, candak go ning negaraku, legane atiku. Jebul maringi dalan karo aku. Mir. Semir. Reneo. Wah. Mati, Pak. Ilang wujuding latu loro. Wujud pusaka iki ora pangling pustaka Jamus Lima Sada. Nah iki senjata cakra. Iki sing tak goleki. Iki aku bakal dadi mantu ratu. Waduh, gleleng Petruk iki. Wah, saya sombong kowe asli. Kowe iki kerewe sombong kok. Apa meneh sugih? Saya ngewak-ngewake tenan bejane dhewe-dhewe kok, Gong. Petruk, pustaka Jamus Lima Sada ndak suwun. Ah, monggo ning senjata cakra kula sing balekke lho. Aku wae sing balekke. Wis. Karo sapa arep dialub, sapa-sapa arep dialub. Kancane iki dingengehi kok. Wah, jan gleleng. Truk aku adimu lho, Truk. Nduk ngopo? Aku ya ning mlebu metu Ndorowati ya bakale bebas wong aku adimu, aku keluargamu. Ora iso. Sak aku nek dadi mantune Ndara Kresna, pangkatku tumenggung. Wah, idiak-idiak. Tak kongkan-kongkon, kongkan-kongkon. Lah masalah nek susuke tak pek. Eh. Anggepe apa aku kowe? Anjur susuke dipek, mongko akeh susuke karo ning tuku. Anggepe sak penake dhewe. Wis ya panyun pangestu. Aku melu Petruk. Petruk sowan nggih sinuwun. Lho, ngasta pusaka Ndorowati nggih. Netepi pangendikaipun Sinuwun Kresna, sapa sing iso ngundurke pusaka senjata cakra bakal dipek mantu entuk Gusti Ayu Prantawati. Petruk dalem pusaka tak suwun. Mangke riyin sampean kudu ngendikake. Petruk kowe tetep dadi mantuku ngoten pusaka kula kundurke. Petruk, pun nggih pun. Semahku iri, Truk. Ah iri. Kuwi sing ngarep kuwi Prantawati. Heeh. Edan. Enom banget lho, Truk. Oh ya semen. Oh ya tegel. Karo bojone kok ora tegel. Iki calon bojoku kok ora tegel iki piye? Wis parone umurmu ya semen. Ora urusan. Ah, ya ngene iki bejane. Edan enom banget. Wah, edan. Ah, iso dicritani ya, Truk? Iya. Aku diceritani, heeh. Di videoke sithik, moh. Oh, di videoke ora. Moh ora ora sawerna-werna ora. Ya aku turu nggonamu. Aku turu kene kok. Oh iya, Dik. Waduh cilaka aku. Wis kene Petruk kene. Ngendika riyen? Iya ya, Petruk kowe tetep dadi mantuku. Lah rak ngaten. Monggo. Prantawati kula wonten dawuh jumbuh kelawan sumpahing wong atuamu kowe kudu nampa ya. Bojomu Petruk mboten menapa-menapa Rama. Kula pikantuk Ki Lurah Petruk menika rumaos kula malah memanjang dhateng umur kula. Sebabe Ki Lurah Petruk menika gampil ngecul tur ya seneng tetembangan. Mesti wae ning ati ayem. Ki Lurah. Kang. Wetengku dicekeli, Kang. Ngapa? Rasane piye, Truk? Wis ngene urung urung. Aku iki biasane cekeli ngono wis ngono lho. Aku iki kelainan kowe. Ora wae ora. Brambang lanang iki ora ora. Bawang. Bawang kok brambang. Aku ora. Edan Petruk ketrima tenan. Oh ya Wrontowati iki kok ya ora milih sing bagus apa piye. Hei. Hei. Ora ngawur. Kon njur apa-apa arep dipek apa-apa arep dipek. Petruk piye? Ha nggih matur nuwun dipun paringi bebungah kados mekaten. Ya wis, ora nang kene le do gocek-gocekan kono nang mburi kono. Temu di. Nang mburi. Lah iki mantuku Ndorowati ki rak ya nggonamu. Alhamdulillah. Sepeda motor Tegarasi lho kula nggone. Nggonen kabeh. Lho nggone nabrak Bagong. Iya iya. Tak selenggarake ondasku terus. Ha iya. Diajeng kula wonten dawuh Ki Lurah. Kowe menurut kowe, Gong? Heeh. Saka ngendi sik? Iki lho pasuryane ayu kabeh, rambute njanges ireng, alise kandel, wah irunge mancung, lambene abing kek kene iki. Aku njaluk wis. Tuwekan ora. Monggo Ki Lurah manjing wonten ing taman. Taman Pintar. Mboten. Manjing wonten ing Taman Sari. Ya. Wis ya, Kang. Direkamke suarane terus. Agak. Suarane kok direkam ora. Wedian. Tesih gadah putri ora. Nek kirek wedok duwe. Niku mang jodoke biawak mburi sampean kowe ndasmu kuwi. Ampleng mencelat lho. Meh ditawani kirek. Ya wis kudu nrimo, kudu nrimo. Angke bejane dhewe-dhewe kok ya. Kowe ngopo e Gong nusul iki? Andelok kanan ndara wae. Ah ora iso kowe iki abdi kok. Aku adimu lho Truk, kulawarga. Kulawarga, kulawarga. Minggir tenan, minggir. Truk lel ngrungokake iki ora nggo sikil. Kok sombong banget to kowe? Nggih, aku arep dahar. Edan iki ingkung semene iki nggo kowe. Menika kagem Ki Lurah Petruk sedaya. Waduh, aku ceker Truk. Moh. Meng ceker. Emoh. Duduh, duduh. Emoh ora entuk. Engko wae nek sakur bamaem nek gari balung krokotono. Sia-sia. Ning ngisor kursi ngono kuwi ling ngrokoti ya. Iya, iya, iya. Semangkean tenan truk kowe. Bagong tangane. Kuwi cangkire sapa? Kae cangkire sapa diajeng? Menika cangkir panjenengan kagem munjukan panjenengan. Lah, krungu ora? Kono kowe ngombe. Ledeng kan. Edan tenan. Iki kamare sapa ya? Kamarku. Waduh, gong-gong ora nggo nglekar ngono kuwi tak. Nyoba kasur aku. Oh, kasure jeneng ora usah dadak obah. Kuwi obah pisan kentul-kentul-kentul. Saking apike kaya. Nyai Prabu Ndorowati. Wah, kabar kawentar sumebar ing jagat. Yen to ingkang bisa mbalekke wujuding Tata Cakra Petruk Kanabala, Petruk tok dadekke mantumu. Apa kowe ora isin? Apa kowe ora wirang? Petruk iki gedhi bal 27 wong elek nyolok mripat, Petruk iki mung batur. Ngatasi Ratu Ndorowati kon duwe mantu batur iki arepe piye? Aku ora trima. Ndorowati tak jaluk tak dhawuh karo Lesmana Mandra Kumara. Ora tok wenehke. Aku ngamuk ning negara Ndorowati. Minggiro jangkae. Ayo, wani mboten? Aja mungsuh kula, kula menika wong ringkih. Kula menika pawakane kemawon kawon kaliyan Paduka Koko Prabu. Ning ana sing ngewangi Kresna. Werkudara sago to? Sago. Kon muni-muni meneh suweke cangkeme. Ayo saiki sapa iki gawe rame? Ganggu kakangku Petruk, ganggu ya men. Weh lah. Weh. Waduh Petruk. Wong ora wani kok bengak-bengok ora. Mudhar kowe. Kapokmu kapan? Tiba saka lemari aku. Lah kowe iki arep ngopo? Arep nginjen. Ancek-ancek lemari malah geblak. Aduh. Sirahku lara truk iku kudu dibarengke, barengke njoben ngono. Arep barengke ning kamarku ora. Truk, ben. Ora. Truk. Edan kowe iki ketegelen, Truk. Ki lurah. Mulih, mulih. Sanane ngomah. Ben. Nek ming tuwae ngomah ana. Wis men luweh. Sanane ngomah. Menawi Koko Prabu badhe duka mengsahipun kula, samenika ngaten kemawon. Ora usah ndadekaken gunung tanpa guna. Wong Petruk menika ya abdi kula. Upama kula menika ndadekke mantu Petruk padha karo kula menika ngangkat derajate Petruk apa ala apa ora prayoga. Ning aku diutus dening Prabu Duryudana kon ndhawuhke Lesmana Mandra Kumara. Perkara kelakon lan boten menika monggo. Wong nyatane panjenengan ora iso ngaturake senjata cakra kok arep dhawuh karo sapa? Dhawuh karo sapenake dhewe njur. Apa-apa kudu menang, apa-apa kudu menang. Larake njaba. Kusik Werkudara, kusik. Sabar. Serete. Wong gerang gawe kisro, gawe geger. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ora trima karo Werkudara. Petruk ya abdine Werkudara. Lha muni yo. Mboten namung Kakang Mas Njodipati nek mboten tarimah monggo aben ajeng kelen Janaka. Petruk ki anakku. Nek ora trima Petruk dadi mantune Ratu Ndorowati, ayo nyoba piye mungsuh Semar. Kapokmu kapan kowe? Krubut wong pirang-pirang wani napa mboten? Nek wani ayo metu njaba dikrubut wong pirang-pirang. Nek ora wani meneng mawon. Ya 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 wis, ya wis. Ning Kurawa dampyak-dampyak bakal njaluk Warantawati Werkudara. Nggih. Kurawa singkirna. Ya. Wis rampung Kurawa. Lho. Wis Bagong. Oh wis krungu saka kene dok jlek dok jlek dadi gajuli. Bubar kabeh deloken ora percaya. Werkudara wis rampung. Wis. Dursasana tak candhak tak tendang. Kartomarma tak candhak tak buang. Surtayu tak tendang kontal. Citraksa Citraksi tak dukumbu. Ngandel ora. Cerdas ki cekan ceket. Wis resik. Wis ora ana sing bakal kanggo gawe. Wis tok sifat barat. Wis. Ya syukur nek kaya ngono Werkudara. Monggo samiya mamayu. Mangayu bagya nggih pun anak kula Wrontowati lan Petruk sampun kelampahan dhaup. Yo, muga-muga lestari widodari ring sambikala slamet-slamet sak kabehe Kresna.